lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pato sugeng dalu dipun tepangaken kula menika Mbah Kipli sepindah malih Mbah Kipli salah setunggaling rombongan saking Seni Barong Didase ingkang dipun pimpin Bapak Mintarno saking Bundu, pewaris saking Bajajo Suwargi. Kula ten mriki nggih mboten piyambakan, kula gadhahi rencang kalih kalian putu kula ingkang kula gendhong menika. Rencang kula sing tunggal nika Barangga, sing tunggal nggih putu kula si Bodho. Bocah mangke niku pecicisan, ndablek kira karuan. Wis raine kotak, ora gelem ndelok. Mloyam mlayu sing digoleki ya ciwi-ciwi senengane. Wis dong, ayo dong metu dong. Ayo dong. Berat dong, ayo. Lah kena prank kau. Aku jadi malu, Mbak. Lah usah izin. Nah, dia menika putu kula si Bodho sing bocah ndablek dhewe pencicisan, raine kotak, cengure kuncung. Para bos kontak aku iki bapak semangka duber wonge. Iya. Kowe mau kesasar ta ora dong, kok napa kene? Ora, Mbak, wong aku lempeng galeng kok. Oh, lempeng galeng dilelepas ning lokasi ya, Dong. Aku mau nembang helikopter papat ya, Mbak. Lah. Ayo disusul Mas Slamet kok Balang Warto ngandek tekan kene. Sedurunge kesasar-sasar jare. Lah kae wong dodol ning dalan. Kae penggemarmu berat lho, Dong. Nah, susul dong. Nah, malah butil-butil keplayon lho, Mbak. Iya, rupamu yang medeni bocah layu-layu kabeh bocah. Aku bocah ngarep, Pak. Lah, rasidan merah dan. Dong, ayo dong udang Barangga dong, lama lu metu dong, kok jangan lupa joget dong. Awas kabel Barangga, kabel Barangga. Ya
Juga tadi ku pernah itu. Ini mau jawaban di jamu di presiden itu. Sayangnya tiba-tiba jamu kalau mastri itu. Aku mau ciwi-ciwi orang lagi. Iya. Nah, itu si batang itu yang menunggu. Aku enak mantanku hebat ini. Mantanmu sing ndi to? Mantanku luar negeri ora aku umbal ora tekan to. Iya, mode mantan ayo itu kan luar negeri. Rene ya sedang ayo dan lomba joget karo Baranggo. Baranggo iku nek dijamoni sithik ngono kae to. Wah, hargae bocah dadak urus bau tuwa dioyok ngantek ngono. Boleh pasti joget bodong ya ora apa-apa. Iku gergerep kaya iku, Mas. Ya iya. Salunge barang wis buang kadang suwe ra dikumbah wae. Ora kabeh kumbah wong ngomong ya mangkat terus. Iki sing terakhir muga-muga bantu aja ora dibalan meneh ya, Dok. Wong dijak ngomong kok gloyam layu bareng. Aku tak ciwi-ciwi merasa apa? Ciwi sing dina. Malah mbok nek Pak. Iya. Malah metu mbok jadi ciwi-ciwi. Saiki gendan kuwe dong joget dong. Wis bar aku dong. Siap. Nah, yo kudune siap. Ora siap ra disangoni Pak Tri iki kok. Saiki tak esuk, Mbak. Berbodong. Ya saiki ta dong. Wah, luncur. Luncur ya mlayu, luncur kok tolak kok golek ya apa. Juga ta dong. Ayo tak delok ngendang lho. Lah, kamu Nina diprank terus beda. Aku kuwetu lek Pak. Kowe kuwetu Pak Ibu to. Jika itu mesti iplek mau ngosek ya kepenak dong. Mau ya matal melecek malah kisat, malah kilang-kilang jegane. Pak, aku ini jadi malu ya. Nah, usah isin, bukanya kok isin. Ini dia demi sego sambloan ya dong, ibaratnya ya ngono. Dikit. Ya, dia doang, nah. Aku ngasih ya, Pak. Aku tolong anak tak. Kini gue ini jangan tolong. Ini pokok beca, itu terpostel, perempuan ini. Nah. Lah iya, mulanya jadi bocah kerja pecicisan. Soalnya nggak ada Pak Harto itu Pak Harto mengkono dan nyacak marahnya lah. Di kenal Pak Harto pora? Aku bingung lebar niku, Pak Lukiman bakal apa? Kayak Pak Harto sih guju kayak lo udah karemu. Lah, lihat jangan. Ini beto. Ini orang ada Mbak, ketemu itu Pak Yu. Pak Yu, tapi ada pecicisan ngono tadi. Pak Yu, Pak Yu kan beto anak ayu Mbak. No. Saya itu dindang sinoman kayak dengan bawang kayak. Tadi nusul bola. Nah, dia berani kan yang menang. Ini aku
Pacarku lagi kutuk coklat ini. Bisa ini mantan itu bawa pira lah dong. Awal bingung ya umur dia Mbak. Bocah ngajar aja dua. Berdua terus dah gue dah. Mas Dewa nonton aku masih bingung loh dong. Nah itu ngarep Honda. Ini ada Mbak. Iya. Ini kuat banget. Wah kuat dia dulu. Si gede apa dah? Kuat dia Mbak. Bocah itu kurang ajar. Wah udah dapat kuya kayak bahagia Mbak. Iya kan. Ojo kalau monte. Sugeng kondur para sinoman matur suwun. Mbok di sing ndi marani kalau. Iki masih kalau jarene. Iki tatap sandal iki malah dadi bocah. Wes dang istilah dang ya ayo. Mlebu bareng-bareng dang yo.